Mas. Omah iki. Ora kebriwen iki lho, Dek, nang omah. Dek. Tapi yo marai yo ngarit Jumatku nang sawah. Ora kober. Mas. Aku iki duwe rencana. Sik Mas yo omah sik Mas sik tak ndek. Mas Hoy jene duwe rencana jene iki. Ndang apa, Dek? Coba di usaha apa jenenge iki? Ngingu pitik iki Mas. Coro, ini sampean gelem ora? Ya gelem, Dek, tapi ya piye ya, ngupiteke modale akeh lho, Dek. Wani apa ora sampean? Aku jane ora wani ngupiteke, medhur modale akeh kaya ora duwe. Coro adol wedhus piye Mas ya? Ora apa-apa. Duweni ukur kuwi modal ora apa-apa. Bisa Mas dindangi Mas wedhus ya? Iya, iya. Dindangi. Punya aku yo rong tok Mas. Ayo. Yo. Iki punya aku disapu ditutup nengko enggak Mas ya? Ora apa-apa ya. Yo Mas ya dindangi sok wedhus ya Mas. Yo. Iki kae wedhusnya anu to Mas? Gaduh to Mas? Iya gaduhan iki. Iki cara wae golek wonge sing duwe wedhus ku piye Mas yo iki dol ngono. Ora apa-apa. Wong iki biasane ngarep endi Mas? Maksudnya nyileh. Oh, disileh ae ditembung. Tapi kalau biasanya ngaret ya kalau jononan lah. Bisa Mas golek yo. Ya golek ya. Iya. Mas, cara wae dhewe iki engko iki ora sedo ngu pitik lho Mas. Ora cara wae dhewe wonge to Mas, engko cara iki engko temui cara aku tak perantau no piye mangane setuju ya cara. Ya ora apa-apa, Nek ngu pitik modal akeh terus. Nek gak cukup modal lho. Ngu pitik kokan modalnya nggih ora duwe lho. Dia sing golek Mas ya. Sing duwe. Biasanya kan nggih kalau jononan lah. Kono kok ndi Mas yo? Sirkuit merantau nang anu Nanti Singapura apa ngendi ngono lho Mas. Iki bisa ngono ora apa-apa. Lah yo. Nang ndi yo yo anu. Nanti tinggi di cemblek nganti ta. Oh, ini kok yo cemblek. Beh, golane wange lho. Yo Mbak. Ini bae. Wis, jangan bareng montong ya Mas yo. Tapi karo cacah oleh ra Mas yo cara aku ngono. Oh ya nembung yo omongan yo. Cek ya taran anake cek. Lah yo. Saman petong Mas aku ora tak iso petong kok saman tekan karo Di cemblek lah. oh. Enak ngono. Oh yo ngarep nang kene yo Bro. Saman omong iki, Mbak. Ini karo anake yo, Mbak. Yo. Hei, Mbak. Hei. Selamat yo. Bang, iya ki. Hei, di rumah iki mae tak dagongan sik mae. Enak apa ki yo? Yo. Kenapa Kang? Yo. Wis sampe golek kayu sik lak ngono. Mae tak omong-omongan. Piye iki? Iya kene yo, Mbak. Heeh. Kura-kurane ndang panutan kene ping pindho biar pe ngripati sampean. Nggih. Karena kan di wedhus ta. Heeh. Iki tak gede-gede. Iki piye pitunge? Apa iki apa? Iki di modal kerja. Kerja apa? Kerja di apa? Kerja nang Singapura. Aku juga dulu kejone Singapura iki. Iya iki oleh ora yo, Mbak. Cek ya ngejajal tak teko anakku kerep diwangi gitu. Wis ya. Enggak mau. Jangan jadi anak. Oh. Anak itu kan kira juga anakku di tangan. Oh. Sama orang putih. Orang mau. Pacoke. Kita rejak kenal. Ya apa. Di rumah nek ayune. Aja di tapi apa tadi ora apa. Kowe kok sik ajine dinting kok tak omongan dulu. Ndok. Ora yo pedise didol oleh penen. Nangis aku yo. Enggak oleh lah sampean. Piye nang Cile. Enggak.
Pasti yo aja ngono Kang. Pasti yo aja ngono. Yo anakku. Mas sepurane guyu. Ya ora apa-apa. Piye Mas aku mati aku. Ora apa-apa. Dok, aja ngono Dok. Ngarit ta sik. Ndak anakmu ndak. Sik ngarit wis bene wis tak omongane kon ngarit. Iki piye pitunge iki? Kuwi mau Mas. Ya. Nganu mawon pon. Mengke kula nganu napa niku? Kula bujuk mengke. Mbak Yune mengke engko mengke bujuk engko riyen, nggih. Wis Mas aku tak tak balik sik sampe to karo yo jemblek ngono Mas yo. Ya tak ngono lagi. Ndak. Sampe sama golek anake karo Mbak Yune iki. Wis yo tak pamit Aku tak omongane ya yo ya. Wis yo. Walah kok iki bujuk wae ram lho sampean iki. Sampeyan dana oyo klop. Ya pompo bene pi panjenengan ngono iki. Udah jangan tak tekokne anakku ngitoke ya. Wis sing ngarit nang kono kan lho. Jajal tak tekokne anakku wedok iki ya. Ya yo enggak. Aku tak samping ngarit sik. Ya ngono. Dok anu apa wis guntingi sing apik. Nang kono. Dok. Dok. Tenean Dok, tak omongin Dok. Ora tak minggir Kang, wong lah ada anu buapat sikilmu malah. Dok. Kayu rada kencelong pisan kok. Dok. Tenean. Penting goleki wong tuwek iki lho. Wes Dok, nganu, didelene sik amaman Mbak Bayumu kene kono lho, kan ngono sik. Weh, kencang itu piye ram to? Aku to Mas, mangi golek kayu lah. Iki bujukan ngene to tak omong cepet. Ya piye Mak? Sukete juga kae dijupuk rene kae sukete kae. Ya, Rene. nyapa to Dek iya meni? Ya mana mang nyelok. Lungguh gua sik tak omongi. Heeh. Rene kok Kang. Iya ngomong. Apa wi? Piye Mak Mak? adikmu ora oleh betul to? Heeh. Dijak bujuk adikmu. Lah bujukno. Iya Iya. Kang yo diteni. Ya. Ini detail ya, Dik ya. Hah? Piye? Kamu diwelingi Mak. Oleh? Hah? Heeh. Oleh Mak bae Mak. Walah. Pisan, tak Oh, ya wes, ngomongi. iki lho, Kang. Beneran nek oleh. Heeh. Tapi Terus anu lho ya. iki pitunge wi terusan Mak. Hah? Pitunge piye? Pitunge. Pitunge piye? Ora dibalekne kapan? Heeh. Ya rong sasingkas. Iya. Lah sing balik nih. Jane arep yo apa to wi? Itu modal. Oh, Itu modal. karo bojo kuwi ape Lunga. yo lunga nyandi nang Singapura kok nyandi. Yo tak doa-doane kasil. Amin. Ya. Iki yo ndang balekno. Yo rong kasih. Terus tak ditambahne anakku biasanya anakku iki yo rada anu Stres. stres. Ngono kan. Ndang balekno ya. Yo Oh, anakku iki kadang ngono. ya. Heeh, nggih tombo. nambah. Ini Ini iki rencana adik kuwi. Kang. Kita usahane. Sakne. Ya. Ketake nemen pisan. Nggih. Iya, iki kadang yo melu yo an melu step yo Ya an. ning ini yo ngono. Kadang. Bisa ketularan piye to yo ndek anak yo. Temen piye aku piye lagi lahirne. Dhisik lek aku gawe keri-keri iki lho. Oh iya. Pergane anak-anak kan gak padha. Apa tau amarga gedeng? Oh alah, Paling mah makku yo rada gondrong. biar aku lah aku bisa wis ra mikir aku wisan. Lho Dek, ngene Dek. Lah tenan to. Lah balekno lho ya. Lah balekno duwite lek wis saya anu. Yo malah. Yo. Nanti. Ndo Charlie. Ndo Charlie. Enggak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Dus, wis mari wis. Yo alah. Timbulan yo Mbak. Hah? Timbulan Tak gembokane, tak gembokane. Tak gembokane ngene. Wis. Mari. Wis adike ben ono sik ono ndang nyucuk kena. Wis gawa kayune wi. Wah iya, Mak. Gawa. Alah. Enak-enak ayo urip iki. Sekadeng yo. Sama kayune. Heeh. Ya. Wi sandal adike wi, pegokno ya. Ya. Iki kan gokno sandal adike. Gokno Kang.
Gede ya. Dendangnya bisa ya. Dendangnya bisa. Tuh, gimana ayo nih gini kita suka kok tindaku. Ja, kita ja. Alam. Ya. Iya mak, ini mak. Ya. Ada di corona no, sampai ini ngetis karena kita pakai notis ya. Tenan lho, wi wer ben lunggone di Singapura apa? Kok meneh ndi to yu? Kang. Di Singapura jarene. Oh. Ini kayaknya kayak kono nduk. Kene kono mak ya. Heeh. Dek, sandalmu Dek, Adek. Sandalnya. Kemadalan tambang to, Dek. Iki, sandalnya digawe sik. Pemain carane. Anu, iki pakane udhuse iki tak omong-omongan aku. Pakane kabeh ora apa-apa bunyi. Kabeh, Mak. Nah. Wes, sampean gendang siram. Lah iki malah kalungan sandal iki malahan. Ora mari mak nemen ta. Nduk. Ini teko pira lho Kang ngene iki, Kang? Jare kuwi ya 2000 wis. 2000. Ya. Berarti iki sampean nyilih pira berarti 2000. Ya 2000. Lagi di sita ya yu ya. Iki lah sita ora oleh 2000 kudune 10 lho Kang iki. Sita. Iya. Beka larangan ta yu. Terus jajal sama ngomong-ngomongan ambek mak ene ya. Ya ya. Lemu-lemu lho Kang marai. Sampai tengah buku saya ya. Pedok aja ambek wong aja ya. Apa to gimana? Dek sampean nyapa? Wes sisane Dik dusana Dik, Dik dusana. Ya bisa ya. Dusana. Dusana Dik. Sama koyo ngene to. Atose. Wes nyono adus ambek anu mek adek mbak. Coba ya. Nyono. Udah tinggal tak ketemu ya. Ya. Dek ya. Oh, atus kali ya. Dedek. Heeh. Pinter. Satu step ae. Sekali. Lah, susune adikku. Gede ram. Nek endi lah, Dus? Hah? Ono. Ya. Pinter Gini. Ih. Musik ya. Dan ini ya. Yes. Ya. Oh, nah. Apa lagi? Terus ini apa iki? Ini apa iki, Dek? Kok kaya ngene iki kenapa iki? Dek? Apa? Kok malah meneng ae kita iki? Kan to iki brutus iki beresne mak to kok omah. Kaya ngene iki. Kondi lho kaya ngene, Dek. Aman iki ae. Yo masuk yo, Dek yo, engko golek mak engko. Ya. Mbak arep boy lho, set. Hati. Aduh. Oh, weket kabeh lho, nek entuk bokonge kaya ngono kuwi lho. Enteni to, Mbak Ini. Golek mak. Iki. Ya wis lak ono apa iki bojomu celukan wis ya tak pasrahne wis. Lah tak mono 10 juta lho ya, sitok lho ya. Iya, 10 juta. Apa 2 juta 20 juta. Salah juta Iya wis tak ngono. Sampe terus. Dek. Rene asik. Nyapu nutup nyapu, Mas. Petong to. Nggih. Piye, Mas? Kan nyilih wedhus ngono ditok ae. Tapi 10 juta rong pasti kon balekne. Wis apa-apa, Mas? Nggih sangu ning PT Ton. Oh, ndang-ndang lek jek anu ya Kon dan balekne muga anake nggih nampakne anake stres kan mau. Yu, biasanya anakku sing apa sing cita sing ketruk malah sing abang untuk sing teh mau.
Iki dhisik lak lunga ya aja ning anu lho ya nang PT sing ya aja abal-abalan lho ya. Ngendi wis yo. Wi lah PT yus tirah-tirah kene ae. Lak golek sing rada ado ae engko tak omongne. Aku duwe dhisik iki. Dhisik gedheanku Kang yang dhisik. Dhisik yo kuwi sing bocah anu kuwi sing anak stres iki. Stres iki. Lah jek anu yo wis omongan ngarep ya. Iya Ya anu. Apa wis ditutup ning kene ae aku tak ngarep neh. Cukup nang kene lah. Oh, dipisane. Berarti iki penyilih sitok ngono Mas yo itu yo. Kita cukup ya. Cukup Mas. Ya Ini puluh juta kita. Kita kan loro. Sitok Mas cukup Mas. Kita ya. PT. ya wis tak dongak lancar lan nyebut gawe. Yo yo. Nggon apa nih PT rasane aneh. Ora yo. Ya lah aja iso balik pangkat di nganu sing wis aja kaya aku lho ya Kang. Ya. Nek nomah ya aja anu tak pantone ya, yo. Oh yo. Tak pantone lak nganu biasane mlending nyumpong kok ngene. Aman lah. Gak oleh. Gak tahu aneh-aneh lagi. Kowe lak lunga ya aja nganu yo. Yo yo. Jane aneh ning kono. Iya, yo. Kadang iki wong wedok biasane kecantol nganu ku lho Bangladesh kadang iki. Bangla. Ki urung tau Kadang tahu. kena pengaruh, Dik. Iya Awake dhewe Mas. soro nyambut gawe Aku lah. modal. Lah pemenang balik lajakan kendaten iki lho Kang, pemene cek aneh ya. Lah jane. Ya wis tak ngono ya. Iya ya. Sehat-sehat, hati-hati. Yo Wis. yo. Kandungane Wis. yo. Ana. Matur suwun ya, Yu. Ya, wis. Wis matur Aku ya. tak bebas ngarit sik ya. Iya. Yo. Ngombe ngombeni wedhus aku arep bae wis. Iya. Ya. Mas yo nang di rumah omongan deh. Kamu tak Iya, iya. aku. Udah mau nyapu sik, Dik ya. Wis mari Mas. Wis. Kurang titik. Ini mau mari ya tuan itu. Yo sing Mas berarti Pak Dewi niku adewe sedih, ade kan soleh duit. Ya. Sangko ku mau. Oto Mas. Yo. Nang wedhus mau terus iki cacah piye Mas? Caca yang ditareni sik. Ora lunga. Lah engko berarti sampean Mas ngomong yo sama ngomongi cacah balik sekolah. Tak omongane. Mulai Ono? sekolah. Iki rencane nang PT ngendi? Jenenge yu kemo nang ndi to Mas? Anu Mas. Gini. PT ngendi yo? Sangat kono payah to Mas. Nenek ngono yan. Kok jedik-jedikan kono Ora berarti sampean cedek kono. ngidangi aku Penak penak ngono. indahnya ra kaduan. Oh, penak ngono Mas yo. Iya ya. Dadi ini ngenteni cacah balik sekolah sik Mas jak omong-omongan ngono yo. Pak. Omongane kok. Oh Mas. Wis ngono berarti sangat ya Mas yo. Ya nang senengan kono cedek lek ngendangi. Oh Mas, wis Mas.